Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Ayo polo podo solawatan timbang nganggur mending hadroan. Solawat salam ikut dadi pedoman uripe ayam rasane nyaman. Kita iku mongka mula ngawulane roko lan rasa kanggo manembah ing kuwasa. Kita iku dudu bendara. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Bendara kita Allah asmani, Nabi kita Muhammad asmani. Podo gustine podo nabine, podo imani podo islami. Zaman saiki zaman akhir, akeh wong muslim ngarani kafir. Kafire dhewe ora dipikir, rasa dipikir marai kante. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Ayo konco podo ngaji ing guru ulama lan kiai. Ngaji iku derek dawuhe Gusti, rono gayo anak ingkang pinuji. Wajib ngaji tumrap manungsa, gedhe cilik lanang wadon enom tuwa. Marang guru kiai lan ulama sing ra ngaji bakale padha gelo. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Ilmu laku kudu nyawiji, yen wis pinter ora kena minteri. Sang
puasa muga saras sehatan kita sedaya samenika badhe paripurna Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam Allahumma sholli wa sallim wa barik